Bel saking kiring lang tengenipun Prabu Anom Gatotkaca medal cahya abrit kalawan sita ingkang tansah anger ridu dumateng golong gilinging niating satriya binagus Pancakara cahya abrit kalawan sita Gusti ingkang maha kawasa pranyata menawi boten katampi arahnya marata manut kula dumateng jengandhuk mugi kapanjut kemawon jasad kawula
kaya selela lelo. Kosong pergiwo Kambah Jumantoro Risek Berbandung Kandut Kocok sama bapak besok biar disangoni. Sih, matur suwun.